Kalian Pak Molot kan maju. Mbak. Oh, Mbak Sipon itu. Benar ini kan ngadek kan, Mbak. Itu mesti kok. Sampai nuwun bikin nopo? Nuwun bikin nopo, Mbak? Oh, pemele. Pemele ya. Arek kula. Mau dalu bon caket minangkani sakniki caket Mbah. Penyanyi. Nyanyi nih nggih Mas Sawet. Siap niku. Dia penyanyi nih Bang Ngadek. Lah membeni njaluk kembang kopi, njaluk malah kekek ya. Penyanyi ini bon caket. Saniki siap penyanyi nih bon. Semoga jumeneng Mbak Sawet. Gini loh. Mbak Nunung niki sampai berdiri Mbak, nggih. Niki ajeng sawet Mbak Sipon. Mbak Sipon mengke itake joget ya. Mboten joget nggih, mboten perkah periksa mriki napa mriki.